kasihan teki ben ngerti ya. Nah, tuku nek palsu barang balekke timbang kuwi wae dadi dekku. Mar, marwa to? Colongan orang sagu, dosane tak tanggungi. Nek colongan aku moh, nek kowe nyopet pengutil malah aku nek ono sithik. Coba wae. Ora ra nyolong. Eh coba wae. Sepokoke kowe tak jajake arep milih panganan ngendi. Oh, tenan. Restoran wani. Wani. Njur kowe mau bayar kanggo apa? Ora usah bayar. Nek kowe ndukuk kabeh pilung aku. Mar, Mar, foto aku yang di Mar. Ini obat. Kamu nombor berapa? Ini apa mereka yang buka pes? Isolun, yes. Asli berarti kui. Asli. Kau nombor aku lapor kui. Eh, aja kau tutup. Kau rakit apa? Kau rakit apa lagi kui? Ketok semene sing ketok ngisor prana ame. Wis, bapake. Dadi nek ana bakul liwat terus tuku kowe sik jajake. Aku sing mbayari. Sip. Aja kuwat. Jenenge cekku lho karo teke sisi. Wae men. Wong ngono ngono kok ya, ya. Ku aku njupuk ayam sing apa? Sampeyan nggih, kula ngeten mawon. Betul, niki kok kabeh banget. Amun
sirah pitik. Eh iki sirah. Aku ora usah tapiken sirah men. Das pitik. Das pitik. Heeh. Ning irunge pesek. Sampai kudu bayar aku tak kan?